Pak. Eh, duitnya ndek iki kon nggih tuku jajan ambek wonge. Dadi yo nggih tuku jajan. Lah iya. Bah. Tuku molen enggak gelem. Iki cuy. Lah iya nggih tuku kripe kak pedes kuwi jarene. Kok panggah? Panggah ngono wae panggah ping ya iki wis. Iya cuy. Pokoke lek iki coba. Gampang benah cuy wis lek dadi bojoku no tenan. Dino dicak malam ming. Loh, entuk pahalaku iya cuy, vario putih cuy. Vario putih pah mending cuy. Wah, wong Jakarta njaluk duit. Tuwe. Mbak mamping. Masa wong tuwek limang? Tuwek. Wis kadung kok. Enggak sih, Jo, Mbak, aja mamping. Poh, expander cuy. Sakit hati kok. Pak, njaluk PTE, Pak. Entuk malam. Mbok. Do liwat-liwat kene. Sisi ha udah. Eh, ndek iki sing wedut kowe pat lan yo an. Pak njaluk kambile. Pat BH ndek iki rapi. Kowe iki jumranu BH sing kuwi. Honda, Honda, Honda Brio paling iki. Brio tenan kok, Kak? Oh, tenan cuy. Wih. Pak, dalam bakone, Pak. Oke. Wah, oke enggak ngewehi. Jangan, jangan. Mampir, Pak. Mas, mampir. Eh, gak apa-apa, cuy. Apa ki? Oh, tot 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 tot. Kaget, cuy. Kaget aku yo, cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Poh, wadang, cuy. Kok gua terkabang, gua tebu aku. Pak, dalam tebu. Aku tau di WC tok ngono iki. Oh, kecemplane wong anu to. Lagi kecemplane lo. Hah? Gay molen. Poh, morning. Pak Suge njaluk duit. Ya gak diwe, cuy. Iki wong ndi kowe? Wong Sidoarjo. Ha. Wah, aku tak ngane cuy dadi YouTuber aku. Eh? Ngaget, Pak. Duk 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 duk. Ngagete sapi mbek wedhus iki. Oh. Diwaca, cuy. Mbak, wah morning. Bit pile. Eh? Wonge guyang, guyu adan. Pak njaluk duit, Pak. Eh? Ya bene. Loh, menawa duite akeh. Iki jenenge waras cuy iki. Iki mbien tanggoku. Ras. Loh, ya ta. Mbien tanggoku cuy. Saking enggak ngerti aku iki. Tebune ape ceblok. Jujut ngono cuy itu suarane cuy. Samben desa juga. Wes. Heh? Mosok? Mosok wes sak, mosok desamune ndana sapa dawamu. Banyu bening. Simple. Wah. Biasanya ceblok cuy, tebune biasanya ceblok. Biasanya ceblok tebune. Bu, enggak golek mantu, Bu. Enggak, jare ne. Ya. Enggak golek mantu. Eh, ndemek cuy, ndemek cuy, ndemek cuy. Ndemek cuy, ndemek cuy. Duite endi, Bu? Bah. Lah, ngerti saiki cuy lah aku gendeng cuy. Pak, mampir, Pak. Yasinan ning kene agepan. Udah sepi sepi cuy, sepi cuy, demek cuy, demek cuy. Eh, demek mobil api cuy. Kowe gak tau demek mobil api to?
Alah mendin apa? Gon rene. Masa bapakmu DPR? Maju cuy. Maju. Aku tau ndempek bane, Bang. Uwates bantek di baju. Cuy. Sewene ngono lek maju cuy. Duwe iki ambune telat cuy. Minyak goreng nih. Masa pilih ngakal ntek cuy? Boleh mau wene makmu ya mau makam cuy. Bu, gak boleh mantu bu. Oh, pengaritan cuy, berjuang. Wuh. Isa demek mobil abe cuy, le macet cuy. Loh, baku mati kabeh cuy wesan cuy. Wong Sidoarjo cuy iki. Mati banget cuy. Poh, gorene gambas. Poh, kates cuy di bae cuy. Endi yo? Muga-muga macet, muga-muga macet, muga-muga macet ben iso demek mobil apik neh. Muga-muga macet. Wah, oh yo pas tebu-tebu jane cuy. Macet tepat cuy. Pas tebu-tebu cuy. Wah, sampai lecet cuy cangkemku cuy. Mbak, Mbak cantik. Wih. Poh nggae kacamata uwi. Aduh. Mbak, pacaran ya Mbak. Wah, gua ulin. Gila. Mbak, mampir Mbak. Guyang, guyu ya. Ayu antenan. Aduh ini jalannya kita bisa ngomong ayu. Ini bisa nomor ini. Gagal. Kenapa? Jalan nomor ini hilang. Hilang? Cuit. Apa nih yang gede? Oh, kuwi gede susune. Mbah, mampir Mbah. Mbak. Wah, hitam manis cuy ke kecap. Kecap larang cuy. Wus. Kocam kong dah. Heh. Bagaya YouTube engko tak dudoi bayarane. Yo, upload apa? Loh, upload sembahan cuy. Akun bilang kabeh kok. Ala gampang ngono-ngono kuwi. Wis lah pengen gawe channel YouTube tak warai wis. Mau ta. Ora enek duite cuy, lek gawe konten sing elek-elek. Maksudnya sing pokno-pokno gak entuk cuy. Yo wis demen tapi kambe YouTube dilarang. Wis gawe channel tak warai, asli tak warai. Ngupload apa masalahnya? Ngupload aku. Nah iya. Gak, mau menikah kebeken. Dia nyimpen fotonya ayang.